panas-panas enake lapo. Tuh. Salah. Iya ya, wane panas sih. Iya, panas sih. Anter sisan. Nek layangan. Ijek panasan atiku nyawang dene karo wong liya. Iya, mudene. Ojo. Untuk kapan ini? Kita sih. Arul. Kopi. Sore repot dulu kok bisa minum kok kena aku lho. Cuk kon gak ngargai belas itu. Tuku. Kopi sak rokoke wis. Yo. Kopi sak rokoke lho. Iki jenenge gak ngargai. Lho lah iya tak tukokno. Kopi sak rokoke. Iki gawe dengan penuh cita dan rasa. Lah aku iki nukokno ya dengan rasa hormat lho. Ki, gadu grendel yo. Yo. Iki Surya. Harus sampai kleru tuh olehmu tuku. Grendel Surya. Raimu endel tapi gak bahagia. Lanjut lemu wasapa cek paket daftar yen nanti tahu kore penanti elingo yen mantan nakono Ngongkon sopo ya mau mager. Hei, Oi bocil, sini. apa? Kok ngerokok? Grendel Surya. Sampai kleru. Iya. Bapak dek endel penting gak bahagia. Aku grendel. Metu kan piro aku, Mang? Siji. Separuh goblok, lapo metu kan siji ku. 2000. Iya, kok. Ngali tanang kene. Harus. Wis kene. Wis. Wis, makan. wakare dungare nenek owo marane kok rompame cek mang dah nang ngene cu Ket mau iki entek kok bene. Kok iya rokok iki. Rokoke teko arekmu. Kado karo rokokan. Itu ndi kok? Poma. Tangi turu iki mang lanjut raup tok. Aku lempang gempung gak ono rokok. Ngene iki wae ono rokok wae arek. Wisan. kon kok dungaren tangi yamene cu Apa dah? oh Iki lapo bukan seret aku teko kamar iki. Aduh. iki iki tapi lak tangi gak teli lak kadung pokoke tangi kuwi padha arek iki Jadilah orang yang disukai seseorang bila kamu ada. Lah aku duduk wong dah. lah iya langsung Salah ngono iku mau. salah kok rungokno Gak oleh kon ngono ku gak dadi apa kon. Tapi ini kenyataan. Begitu aku apa aku? Kenyataan. akhirmu aku mbek arek-arek iki opo kewan ta Ekspektasi tak seindah kenyataan. Oh iya ancene nang foto itu nggo wandeng anjene ya. Cuk ngene iki dadi apa sing aku gak iso foto ngene iki. Dadi ketok elek nang foto. Nang tak foto ta? Lak wayahe arek apa? welek pinter foto Elek pinter foto ngono iki. ketok Ketok ganteng iki. Dadi ya kalah sosmed. Tapi lak depan Sing penak disawang ku ya durung mesti penak ditumpaki anggenmu. ae sing jajal foto aku, Cuk. Kunai itu. Kamar depan ya. Iya. Aku inceng-inceng ah. Kok dek ingan-ingan apa kon? Gak ada, Cuk. mana iki wis karo ta Lho lha iki apa iki? Oh iya. iki sih Oh, iki garangan iki. Bocil dadi garangan iki.
Gak layangan kan? Si buka. Si Amin. Dia layangan. Memang Duwe. Enggak tampar itu. Bola senar kualaan. Oh, gak iso layangan kan? gak popo. Iki dumbulno. Teko ditarik marung dilur. Seret. Heeh, tarik ulur. Barangan. Ya koyo hubungane iki. Heeh. Ki ati tuh layangan. Kabarmu karo arek piye? Wis gak karetnya aku tuh. Nah, Lah piye aku numpak PK disalep ambek MP. ya. Wis PK banget. Aku numpak RC. Yang penting laki-laki setia tidak apa ini? Tidak terlihat kaya di mata orang. Ah, karo cuy. Kenapa mikir ngono iku wis jeru-jeru. Lah ya, Iso renang akon. Kalau piye kon? Gak usah pikir jeru-jeru. kenalanmu ndak ingin lak glowing tuh. Sopo? Yo pan yo. Yo, ada Demio. Ada Demio dulu. Terus apa? Nah, iku Iknamina tarik Gelem akon. sing glowing Demio. Ya yo lah yo. Rungono yo. Yo, Nasi kuning, lauknya tempe, yo. muka glowing, hasil ngelonte.